Monggo aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10, ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing adakane mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyam kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong njaba. Merga wong rumah tangga ibarate kaya wong duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh ngono, heeh. Kejaba nek jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun truk dene wis ngelingke aku karo Bagong ing bab perkara karben ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunem tanpa guna. Ayo, iki ngaturi bintang tamune Mas Yuda. Heeh, diaturi pinarak kene. Petuk walang kekek, walang kekek. Monggo ayo, walang kekek. Walang kekek. Wiwit aku cilik nganti sayaine gerange. Nggih. Niku sing kepenak dirungokke. Wah, kuno ning mirasa. Yang diajak ngobrol ke depan, yang tidak di belakang. Niku sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir saka papan kene ayo, Mandura. Madura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Kita ratune walang kekek. Kira-kira aku kelas 1 SD yae. Kula entuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu, wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah, sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi, Ngawi nganti Banyuwangi. Niku nek nggon daerah nresnani wayang, wah, wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Menika saestu mindhet dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu kok. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimatke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah.
Masa Mbah Lurah wae. Ah, pra yo isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora, pra. Pra isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbok dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka, ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, Loh, ada pesan moralnya. Nek Oke. tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap, Dina Senin Mas Yuda. aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. ana wong wedak Kok lungguh ijen. terus bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pengen mesti pengen. Ora pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu apa ora? Melu apa ora? Nek aku nur siap ae karek kono piye. Alah. Bang, Dijak ya gelem, dijak ya gelem. Ya arek kono lah. Ya Bisa Mas tenang, Yuda. bisa Kaya iki tenang. mah, kaya iki mah penake kaya ngene. Ah. Iya. Lanjut, Nggih. dina Selasa. Aku neng Solo Ayo kae. mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukiya. Alah lah Oh, bareng ding pembedak. tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding ndak gitu-gitu Ya ilang tenan. Apa iso bedake wong wedok karo gombal? Ah peteng mati Oh lampu. iya, wanci bengi kok ya. manci bengi Rambute diure, ora tau keramas nanti kaya gombal. Dina Rebo. Ayo dah. aku neng Solo Yeah. mlaku-mlaku Karo tuku bakso. ana cah wedok ndol Klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dintong tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding ndak gitu-gitu krek penak ndol. Enak. Dina Kemis Mas Yuda. Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis. ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirik didit. Alah Mas Cak Yuda, Nggih, ngeten lho pripun? perkara kiri Pripun, di sini nggih. kudu dibedakake. masalah kirik didis. Ayo no. Kok ora iso mbedakake antarane wong gadis karo kirik didis niku. Enggak ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora Sapa? nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina Jemah ndol. Ya. Aku neng sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ya. Bubuk mlumah Bareng tak cedhaki ndol. murep. Iki Ya ora. kok ora pas Ya. to kok Ngarepe mburine ya no. wong Kok iso- NN kabeh, oo kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya sire arep kono mlumah to. Bareng Barang tak cedhaki to murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku neng cepu bisa. Mlaku-mlaku Mas Mondol. karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedhaki ndol. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Mbak. Jenam ditong tak den. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nah, Iya toh. Iki tenanan kok kaset piye? bareng tenanan ora Iki- gelem Iki joget. live kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Mlaku-mlaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metuwa to, raketang Piye wong to? saithik metuwa to. Raketang sithik metuwa. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena.
Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan yo kena. Oh, sumpah aku tiwas Dina minggu. Aku ra metu Mlaku-mlaku nang jero omah. Ada. Kawe gak Rupane ayo. bareng wae. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono. Padahal aku bar jigatan lho ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondoli cerdas tenan piye Cerdas, wah. cerdas. Wah. Wis muga-muga panjang umur Mas Mondol tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujube tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Kyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Gitu, antine sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembana ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ya malah marai lara omah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara omah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara omah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara omah kok. Pengen ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula omah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk gasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Iki wis gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyaine ki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo ganti sabar. mic, ganti mic rada cetha. Nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya mau. Allah. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh ngomong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carek ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran. Dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Lho, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok Mesti jipuk ora? tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim. Gusti Allah mono ora sare. Ngono lho. Nah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti Bleset wis ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, kowe sedekah apa ora?
Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso ki lho? Lah mbok itu ana rahmat. Aduh. Eh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Wah, entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Lah malah 3. Widodo. Lah malah 4. Slamet. 5 geleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok 5. Gacokan bojomu ngono lho iki kok iso. Wong kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat ora? Iya, paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat, Dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. nggih, Pak Carik. Pak Carik. Wong ki nek kulino sedekah uripe saya baka. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra Cak Yuda. Diatur. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Wes wong gelem sedekah uripe sansaya bakah. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Cang-cang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Cang-cang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Carik karo Bu Carik niku. Nggih. Cang-cang. Nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Dang-dange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakah ngono terus dang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Carik arep Pak Carik niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakah. Dang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Dang. Betul. Coba lho. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa. Sepira to suwe ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ngibadah sing sakakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Sok bakale mati. Jeng. Dadi ngeten. Nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Dang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Dang kok yo gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Nesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Ora nganti nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning yo aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning yo aja diremet-remet. Aku Aja banget. kok ora trimo ki ngopo ta? Kok ora trimo ki ngopo? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan napa mboten kulak pawarta adol pangkrungu ujare Mbok Bakul sinambi wara kondange Mas Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Heeh. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Betara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi? Ora ngatasi.
Oh, dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa, Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara brengengeng. Wah. Iya. Lah nek terima kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa? Niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya Mas Mendol. Iya ya Iya. Iya, aja nganggo yae, engko ndak kendo meneh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Carane sapa? Aku tenanan lho, tekan tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk Kae ngono. kendange piye tuduk Gendek. kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Oh, Diganti wong krungu pian Matraman. Oh iya. sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk Tuling gendek. Isa. Lho, kuwi kendange pira? Ah, wene ra Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Oh, jenenge kenang. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Dituthuk. Paham, Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang sing gandul-gandul. Kayak kempal. Kempul. Kempul. Ya iso muni. Bisa. Isone muni. Dituthuk. Suarane. Ya. Paham. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi. Kuwi kendang. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Tung tak Wah, tundak neng. Bisa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Dembung ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Ya dituthuk. Suarane Mas. Ning nong. Tiang lho wis. Lah sing jejer-jejer songo ke apa Mas? Kayak ngono kayak onde. Sinden. Ora sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Ya dituthuk. Suarane. Aduh. Panggilane. Malah gilane. Yo saiki waranggonane dionekke. Tutuken. Waranggonane tutuken. Ayo tutuken tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendange saiki nganggo tutuke Mas Modal. Ya. Alah kok tutuk to Mas Congor kok halus men. Ora ya apik cocot to. Ya ora ya. Sing ngentongi Mas Yuda, sing ngendang Mas Modal. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron, dibantu nggih, tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarman wae. Ayo, wis siap ya Mas Modal, wis siap. Ayo. Tuduk. Geling gendak. Gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Nek wis tuling gendak terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Abanono to, abanono. Tuling gendak. Gong. Ya, iki kok sakne cah reokan ora mudeng. Siap ya Mas Modal. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Gong. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah patah. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Bos Mulyadi. Ya. Tuduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu ben Bibu Presiden nek kowe ora percaya karo Bibu Presiden nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumaksamu suaramu apik-apik dhewe.
melok nyicil bareng lak ngono kowe. Ndek apa to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungono e. Ujung jari. Oh ngoten teman. Lah iya hak lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Kapok. Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lah, iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medhun ngono. Ngaleh. Jenenge mek kok ganggu. Lo kali kono. Kono ndang dolo. Ayo ngaleh. Kono. Kono wae. Kono. Ayo ndang ngaleh. Ngalah kono lho. Ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Cari balung. Kok cek gagu tak idoni kok kene lho engko. Ngaleh. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Jedeng ngono. Cayu dah. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Nduk niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane niken iki ya ngopo? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas pun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh perang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Ya kaya niken itu. Pun selamat wis rene pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara pari no wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung. Mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek dhewe Leleng, entuk saiki bola. seneng, saiki Entuk seneng kita bola. saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben, Ora ngerti nek kuwi asine dicicil, ora Mm-mm. mudeng. namudeng. Wis ben itu saweran wis Ben, ben, wis ben. Wis uripe gen saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, nggih, pun kersane. Napa utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa rarene? Ngenyek. Ngenyek akeh kono ngenyek. Akeh kono ngenyek. Ngenyek. Lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kene mik, Mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet deh. Kemlelet. Kuwi rumah Iki, sakit. mike iki lho. Piye wong iki bocah sing anu ora sak glelek, terus ora gelem apa. Kowe lho nang kono oleh pira? Iki kok rencanane tok 3 yuta. Oleh neh celuk. Ya Monggo dereng mriki. malah diselgarake. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye tok njaluk ngono? Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Pripun? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja,
dikurkupi jarik ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. He. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 Oleh akeh wingko. Ah, padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa itu kendek men berarti itu oke. Kok edan. Wampluk bisane kok. Ayo wis ben kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora Jawa. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lu karo bae tok. Kowe kok salah piro? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, ora dipotong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben wis ben. Ayo Mbak nembang Iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, maka. Aku iso bawa Sri Huning kuwi, aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh dileleng iki Mas. Ah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. Nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Dileling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua opo kok meneng ae. Yo bawani. Gua iso. Yo, iso bawa ning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae kene tak gawane sih. Ojo. Nyapa? War pelono kene aku gak cukup. Kaya roh. Masa Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawe sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet kaya. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Gitu gini kok semak. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Tuban Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas modal bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Ah, suaramu di sana. ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Yo, sawangen lanjut. wong iki. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Nah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya nang kene. Nah. Monggo Mas Yuda. Nggih. Wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang Rasa ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi to. Iki gandrung kok sempet Eh. paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambe bosak.
angker kentuk ya ngono. Ya pelek nek iya ta Mbak Iya. Niken. Kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, boten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Boten. Yang manis. Nggih. Oke. Sebagai sekretari ya. Allah. Ayo. Ayo, tutuke. Duk pranggung. Duk pranggung bojone. Duk. Ini tak. Ayo. Duk pranggung bojone. Goro. Nonano. Alah Aku baleni neh. Kamu meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel. Kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben Bener, ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi mustikaning bangsa ngono terus tampane kita tak tung ngono ya. Ayo dah. Seta. Iku terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Kanggo anu no, kanggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalang, gua iki letong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angelmu to wae. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Janaka ne, Mas Yusuf, Janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh ya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Cah, Kowe mau untu. oh itu lho, Bang. Aduh, kasih kolu. Untu kok dipangan. Untu kok isa. Oh, alah. Ganti iki. Ganti utuh. Ojo dipangan. Ayo ganti utuh. Yo karo omong. Mandek. Ayo.
Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Lah kon yo kresker. Lah terus Saiki untu yo kresker. Kuwi gedang rasa min mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan apa? Kakilipun sae. Oh sae. Wong jebolan Sri Medani kok. Oh. Alah nek sing kuwi sewu nek Mas Bambang Sakil sing nyakil Mas Bondo Sri Bambangane Mas Ali Marsudi. Wah, sae ta itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Tanurung Sri Huning. Gugur. Nano. Dadi mustikane. Dadi mustikaning obat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. seret. Sri Huning mesti katoban lapat tresno. Ulululing, ululu. Yo gonggomino Mas Anggit. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir ja diaturke. Enten nenek sing pamundutan. Napa, Nduk? Puspitono lho, Mas. Oh, Puspitono lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitono lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitono lho. Ayo, Ja. Aturke yo jajal garap gamelan Puspitono lho. Monggo, yuk.
biasa jan-jan. Ayo orang gua wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo Mataram. Turuk. Ayo. Larak disampirke, Larak ngampirke. Tek. Eka. Nggih. Cik melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto
ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah apa? Omongno. Pak Ut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ae. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam sebuah owner perusahaan. berkah ayam. Berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok wis. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi romo seger. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik istirahat. Kula tak sumet lega. Istirahat sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri, monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, lah. Kuwi apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, siji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. slendro iki. Aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Ibarat tebu Reteke Mas Nada. Oh. Dangdut kayak tanan, yo. Oh.
ibarat tebu ibarat tebu kowe pancen tawon sing padha nyedhaki ngisap sari wis diaturke cewek gaul. Yo gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, pokok mentaram turu. Yo yo ae Ketan bali mulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngesake sambel kemangi. Sambel kemangi, yuk didum loro. Dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo.
Terima kasih. Atur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turut. Yo. Yo. Ae ao. Semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu. Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yudo. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pelok barang. Cocok. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. Sarung. Lah ya ning warung iki gawe sarung lho arep kuwi kan. Ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Yo Din. Janji yo.
janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oke. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram terus. Yo. Ae Kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Sapa sing turu iki sapa? Aku. Mbak Niken lagi niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi lang tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kana sampean balik. Ini Dek. Ini. Nyapa ta, Lek? Tak gebes-gebes iki apa, Dek? Ah, wong kok ayu ning Lah, Ayu biasa. ta. mangane opo to ya. Aku. Wong kok le kemokop. Nah, iya. Iso pentung-pentungan kuwi. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Ngono to karepe. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, Nduk Niken karo Nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Ya go.
matur nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Aweto sehat, aweto kondang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, Mas Bayus. Matur nuwun sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sak kiwa tengenipun tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga ageng Bapak Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial dangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken linen-linen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap. Mas Yuda. Nggih, Monggo sewang-sewangan. Gondang kancing langit kolap-kolap katon lirikin banging sang mawe gandrung sabarang kadulu kermoyak mayik Den cuma dong dawon iki sak anakku lho kok diseragami niku wis ndak pundi nggih dengaren adate sandalane rapopo kok saiki selopan barang nganti ewuh lek mlaku sikilku jangkang kok selope keri. Takunen karo sikilmu kuwi. Takunen. Niki kok kan nganggo jas pantalonan kuwi enten apa? Kok kon nganggo saparinan setelan kabeh. Kakang Semar nggih, Nala Gareng nggih, Petruk nun, Bagong dalem. Mulane sira tak kanthi ora ana liya bakal tak kanthi Jagong manten. Jagong manten? Iya. Mantene sinten? Ora ana liya mantene Bapa Durna. Agete kok bareng. Durna dadi manten? Iya. Wis mambu lemah ngene dadi manten Durna iki. Entrah-entrah. Lah ajeng pikantuk sinten? Ora ana liya mung kejaba putri Kumbina. Kyai Rukmini Ahmad jane paman Bismaka. Durna kuwi pancen gaplek pringkilan wong tuwek kok tak penake dhewe. Ing atase wong tuwa kok malah arep ngayunke bocah. Ya seben to, Pak, wong jenenge jodoh iki ra kena kinaya ngapa. Iki kok bakale Jagong manten kaya ngapa Durna nganggo basan ya lek kaya. Dede asli apik ya. Kok Durna lungguh ning kuwadhe sing wedok kinyis-kinyis sing lanang wis pating teleku. Raine wis wiran kaya ngapa. Dang Durna karo Rukmini rabi ta. Wis Durna iki dialapi apane? Ayo Kakang Semar setya bekti kulawan Bapa Durna kepengin banget aku nyekseni nggone Bapa Durna bakal pala krama nggih. Nggih, kula derek iki Den.